Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang dados penyelamat kita, penyelamat mulai saking gesang wonten donya ngantos akhirat. Bapak-bapak, ibu-ibu, monggo kita nglajengaken permasalahan-permasalahan wonten seputar puasa. Menawi kala wingi sampun dibahas masalah tentang riya atau dahak, sakmenika ingkang kita bahas inggih punika masalah idu. Dadi ludah niku hukumipun idu niku ya napa? Batalaken poso napa mboten? Bismillahirrahmanirrahim. Asalisu utai kakamping telu iku hukmu irriqi, mertelaaken hukume ngulu utawa ngelek idu. La yufatiru orang batalaken apa ngelek idu. Napa kok mboten batal? Ngelek idu niku mboten batal, alasane limasaqatil ikhtirazi, krana abote ngreksa minhu saking idu. Dados tiyang niku menawi poso kok ngelek idu niku mboten batal. Napa kok mboten batal? Padahal niku ngelek ngombe barang. Napa kok mboten batal? Alasanipun limasaqatil ihtirazi minhu, karena kita niku sulit untuk napa menjaga dari itu tersebut, menjaga supados mboten ngelek itu niku adalah sesuatu hal yang sangat sulit. Misalnya wonten itu ten mulut kok kedah didalaken terus kan nggih, suwi-suwi garing kan ngeten nggih. Dados umum ten mulut niku wonten itu, kemudian kita elek malih niku adalah umum. Kok misalnya mboten angsal dilek, setiap ada itu ingkang medal kok wajib didalaken, lah niku termasuk sesuatu hal yang sulit ngeten. Lah namun boten batale itu wau niku inggih punika bisalah sati surutin kelawan telu pira-pira syarat. Bisalah sati surutin kelawan telu syarat. Dados kita niku menawi ngelek itu niku tetep boten batalaken napa siyam dengan 3 syarat. Nomor setunggal inggih punika ayakuna yen to ana apa itu ana iku khalison murni. Maksude murni niku ya napa? Ay safiyan tegese kang murni, la mukhtaliton ora kang campur bi ghairihi kelawan liyate itu. Dados syarat niku nomor setunggal harus itu ludah yang kita minum kembali kita elek menika niku harus safiyan murni, niku murni namung itu kemawon, la mukhtaliton bi ghairihi, boten campur kali lintune. Menawi campur kali caos misale mantun mambaksu misale wau dalu, menawi campur kali napa sruntul misale wau dalu nggih, lah niku maka niku boten napa boten angsal alias batal. Maka falawib tala amoko lamun mulu utawa ngelek sapa wong, ngeleke wau arriqa ing itu, sifate itu al muhtalita kang campur binahwi sibghin kelawan sepadane pewarna, au bi ghairihi utaliyane sibghin ya batala moko batal apa saumuhu posone wong mau. Dados misale kok tiyang niku ngelek idune wau niku campur kali pewarna. Dados misale napa niku wonten barang kados kapas napa-napa kok enggak disesep misale nggih campur kali itu, maka niku batal. Seumpami misale rokok mantun dirokok, lah niku kan ten gabus niku enten sesuatu misale nggih. Kok misale dicokoti akhirnya keluar sesuatu zat
Akhirnya campur kali itu kok dilek niku hukumipun batal. Menawi ngelek itu kados ngeten napa masalah idune mboten murni malih tapi kecampuran kali barang lintu batala shaumuhu, maka puasanya orang tersebut niku batal. Niku syarat nomor setunggal inggih punika idune kedah murni mboten campur kali lintune. Nomor kalih inggih menika ayyakuna yen to ana apa itu ana iku tahiron suci la mutanajjisan ora najis. Nomor kalih inggih menika idu niku murni. Napa idu niku suci boten najis. Meskipun idu niku murni, idu murni tapi najis kan saged. Nah, contohnya napa misalipun idune murni tapi najis. Walau kana sofian senajan anane idu niku murni. Idu najis namun murni namun najis, maka juga batal ketika dilek. Contohnya napa? Ka'anta najasa kaya yen to dadi najis. Dadi najis binahwi damin kelan sepadane getih sumanakahu nuli berseni sapa wong ing napa niku nggih ing mulut biduni main kelawan tanpa banyu fala yazalu moko ora gingsir apa rikuhu idune wong wa famuhu lan cangkeme wong ana iku najisan ora gingsir iku najis. Wa ing kana senajan ana apa itu iku sofian murni ya fala buddha moko wajib min ghaslihi saking basuh mulut utawa cangkem mau bil mai kelan banyu. Dados umpama misale tiang niku gusine berdarah nggih atau mulutnya berdarah atau bibirnya berdarah atau ilatnya atau lesannya niku berdarah. Akhirnya diiduaken sampai bersih. Lah, maka meskipun sekarang bibirnya, gusinya atau yang sesuatu yang ada dalam mulut niku meskipun sudah bersih, selagi tidak dibasuh dengan air, tidak berkumur dengan air, maka mulut kita niku hukumipun najis. Meskipun darahnya sudah habis. Karena najis kok seumpami wonten idune, maka itu wau niku hukume najis. Meskipun kenyataannya murni. Napa? Karena idune wau niku nemplek dateng mulut, wonten ten mulut, sedangkan mulutnya niku najis. Napa kok najis? Wau wonten getih, meskipun sekarang tidak ada. Maka jalan satu-satunya supaya mulut, supaya gusi, ilat niku suci, maka harus dibasuh. Ya napa carane membasuh? Inggih menika cara berkumur. Nggih. Nah, dados carane ngeten. Dados tuyon niku kedah saking inggil ten ngandhap nggih. Dikecualikan adalah berkumur. Lah berkumur niku meskipun tuyone saking ngandhap ten nginggil niku tetap suci. Niku pengecualian. Sebetulnya kan mangap ten nginggil malah dikelucur saking dukur. Aslinya kan ngeten carane menyucikan barang niku. Namun ini ada pengecualian, ada rukhsah. Di antara boleh kita niku dari bawah ke atas. Napa contohnya berkumur. Baru menawi sudah berkumur, mulut niku sampun suci kok keluar idune, selagi idu niku murni maka hukumipun suci. Namun menawi mulut niku kok namung diiduaken mawon, dibersih mawon, misalnya dilapi misalnya, tapi kok tidak dibasuh dengan air, maka mulut tetap najis. Karena najis maka liur yang ada di dalam mulut tersebut hukumnya najis. Karena hukumnya najis kok misalnya dilek, maka hukumipun poso nih batal. Karena syaratnya itu sing batalaken niku nomor setunggal niku adalah murni, boten campur kali lintune, nomor kali idune kedah suci. Ingkang nomor 3 ayaku nayan ta'ana apa itu iku min ma'dinihi saking sumberane itu. Yang nomor 2 adalah itu masih
menetap, masih berada di dalam sumbernya, di dalam tempatnya, di dalam pokok di dalam tempat aslinya. Napa sumberane niku? Fal lisanu moko utawi ilat, wal famu lan cangkem, kulluhu ya sekabehane ilat lan cangkem iku makdinin sumberane itu. Maka selagi itu niku tasik ten tutuk ten mulut, selagi itu niku tasik nempel ten ilat, maka niku namanya itu niku tetap ada pada sumbernya. Karena tetap ada sumbernya kok dielek malih niku mboten batal. Kosok wangsule ya napa? Falawi betala amaka lamun ngulu sapa wong, ngulu ngelek arriqa ing itu alladzi kang wasala kang tumeka apa itu mau ilahum rati safatihi maring abang-abangi lambene wong mau ya batala moko batal apa somuhu posone wong mau atau wong ingkang poso. Maka apabila itu niku sudah keluar dari tempat asalnya, saking sumbere misalnya kok sampun wonten lambe misalnya, kok misalnya ditarik kali ilat sampun ten lambe kok dilek, maka hukumipun batal. Namun nuwun sewu kok misalnya itu niku ten ilat kok dingetenaken ngantun niku dilek niku maka mboten batal selagi itu wau niku tasih nemplek wonten ten ilat. Namun menawi itu niku sampun ten lambe niki batese lambe niku kok idune ten lambe ngeten kok mara diberseni dilek desesep, maka niku hukumipun batal. Napa masalahipun? Masalahipun idune wau niku sudah keluar dari tempat asalnya. Napa tempat asalnya? Inggih punika di dalam rongganya mulut dan juga di dalam lidah atau ilat. Nah niku syaratipun tiang niku itu meskipun dilek tetap boten batal. Pun niku permasalahan masalah itu. Nah, saniki permasalahan malih. Ar-rabi'u ta kang kaping 4 iku hukmu duhulil ma'i, hukume manjinge banyu, hukume mlebune banyu, mlebu kapan? Asna al-husli ing dalem tengah-tengah adus. Enten toya. Lah kok ten tengah-tengah siram niku kok kelebon toya misalipun mlebu ten pundi? Ila jaufihi maring wetenge wong atau jerone wong biduni ta'amudin kelawan tanpa sengaja lisa imi kadhe wong kang poso. Nah, jadi bab ini menerangkan tentang hukumnya air yang masuk ke dalam perut ketika berada di tengah-tengahnya mandi. Dan itu tanpa sengaja. Menawi sengaja jelas kok tengah-tengah mandi kok minum misalnya iki, jelas niku batal. Niki sing dipermasalahkan wonten toya melebet pas tengah-tengah siram, tengah-tengahnya mandi. Niku hukume ya napa? Hukume pripun? Dijawab fihi tafsilun. Iku fihi tetep ing dalem masalah niki, masalah toya ingkang mlebet ten tengah-tengah siram tafsilun wonten pemerincian. Perincian pertama, idza kana ing dalem nalikane ana apa al-huslu adus. Ana iku makmuron den perintah apa bihi adus. Rupane masru'an den syariataken iku fardhon rupa fardu apa adus fardu. Contone kahusli jinabatin kaya adus sinabat au sunnatan utawa sunnah. Contone napa? Kahusli jumatin kaya adus Jumat. Perincian pertama, kalau memang mandi tersebut adalah mandi yang disyariatkan, mandi yang diperintah oleh agama, baik perintah niku wajib, contohnya mandi wajib, mandi jinabat, ataupun perintah sunat,
kados dene niku adalah mandi sunnah kados misalipun inggih menika mandi Jumat. Fala yabtulu as-shaumu, maka posone mboten batal menawi mboten sengaja dan mandinya itu disyariatkan. Syariat niku baik mandi wajib ataupun sunnah. Namun catatane idza tasala ing dalem nalikane adus sapa wong aduse mau bisobi kelawan den napa den soaken adus kali cebuk. Nanti syaratipun menawi adus kali cebuk. Adus kali cebuk mandine wajib utawa sunnah mboten sengaja. Niku syarate ngeten. Wayab tululan batal apa saum, wayab tululan batal apa poso idza tasala ing dalem nalikane adus sapa wong bil inghimasi kelawan selulup. Nggih. Berarti menawi tiyang niku selulup jegur meskipun niku mandi wajib, meskipun niku mandi sunnah, meskipun mboten sengaja, maka kalau mandinya niku selulup maka napa posone tetep batal. Nah niku nggih. Nggih. Namun wonten keterangan ten kitab Al-Bujairimi Al-Khatib. Jadi Al-Bujairimi Al-Khatib niku saraipun iqna nggih. Iqna niku nggih niku saraipun napa niku takrib. Dadi takrib niku dipun sarai kali namanya iqna nggih. Iqna dipun sarai kali Al-Bujairimi Bujairimi Al-Khatib. Takrib niku disarai Fathul Qarib niku disarai pun enten tauseh wonten Al-Bajuri lan lintunipun sakniki kathah saraipun Fathul Qarib. Namun menurut Syekh Al-Bujairimi Al-Khatib annahu yabtulu bil inghimasi id'ada sabqul ma'i ila jawfihi wa illa fala. Namun cara Imam Al-Bujairimi dipun dawakan permasalahan tiyang niku siram dengan cara nyelulup niku batal menawi kebiasaane tiyang nyelulup niku pasti kelebon. Menawi biasa pastikan kelebon kok sik nyelulup wae sengaja mboten sengaja maka hukumipun batal. Namun menawi biasane niku mboten kelebon, seumpama biasane mboten kelebon, kok kelebon maka mboten batal. Niku dawuhipun saya Al-Bujairimi Al-Khatib saraipun nah, ngenten nggih. Namun menurut pendapat ingkang masyhur bahwasanya menawi nyelulup silem sengaja mboten sengaja, biasa kelebon apa mboten biasa kelebon tetep batal. Konsepnya sering kaula dawakan karena napa? Karena adus selulup niku hukumipun makruh nek mboten enten maksud nggih. Lah makruh termasuk maksiat. Padahal maksiat niku mboten angsal kemurahan. Ar-rukhasulatun bil ma'asi. Kemurahan saking Allah niku mboten digantungaken, mboten diparingaken dhateng kemaksiatan. Contohnya napa? Tiyang niku kok bepergian jauh, kok maksiat. Kate nang Jakarta saking badhe mateni tiyang. Badhe teng Jakarta kok saking niat judi. Maka orang tersebut meskipun sudah mencapai masafatil qasri, mencapai perjalanan di mana jarak itu memperbolehkan untuk qasar, maka bagi orang yang niat perjalanan itu adalah maksiat, tidak diperkenankan untuk mengqasar sholat. Napa masalah safaru maksiatin niku adalah perjalanan maksiat. Konsepnya sami mirip kali niki. Nggih. Sami kali tiyang niku misalipun masalah mendem barang niku lho nggih. Niku sengaja kali mboten sengaja niku benten. Pun niku permasalahannya masalah tiyang niku sirang. Pun. Idza kana nomor kali permasalahane
Idza kana ing dalem nalikane ana apa al-huslu adus. Ana iku ghairu ma'murin ora den perintah apa bihi adus. Ayo ghairu masru'in tegese ora den syariataken. Tadi kan masalahnya niku masalah siram ingkang dipun syariataken. Siram ingkang disyariataken niku wonten kalih, siram wajib kalih siram sunnah. Niki permasalahane menawi sirame niku mboten wonten syariate. Kados kula kali panjenengan disiram biasa ben dinten niki. Ini kan mungkin mboten wonten masru'i nggih secara formal. Meskipun nanti kita niati dados ibadah. Contone napa? Kahusli tabarrudin kaya contone adus krana ngalap adem. Dadi sumuk napa awake niku panas, maksudnya panas sumuk, maksudnya mboten panas sakit. Akhirnya siram niku namine ghuslu tabarrudin inggih menika siram karena ngalap adem. Au tandifin utawa saking siram niku tujuan cuma untuk membersihkan badan. Contoh pun kotor walaupun medal ten pundi-pundi sakniki siram supaya membersihkan badan. Niku contoh daripada siram ghairu masru'in adus ingkang boten dipun syariataken. Berarti menawi siram kados ngeten niku ya napa? Kados sirami kula kalih panjenengan niku fayabtulu moko batal apa asaumu poso ida sabaqahu ing dalem nalikane ketelanjur apa almau banyu wa illam ya tamid wa illam ya ta'ammad senajan ora sengaja sapa shaim. Dadi menawi siram niku ghairu masru' mboten wajib mboten sunah kelebon banyu niku tetep batal. Kenapa? Karena mandi sendiri ini kan sengaja, kan ngeten nggih. Benten kali kula jenengan sepedaan mau disiram kali tiyang kan benten. Sawaun iktasala meskipun tiang niku iktasala adus bisobbi kelawan den soaken kali cebok awil bil au ambil gimasi atau dengan cara nyilem. Nah, hati-hati nggih. Dadi menawi siram niku boten wajib, boten sunnah, artosipun boten dipun syariataken, maka apabila kita masuk tuyon niku mlebet gak sengaja, gak hati-hati misalnya, maka tetap batal baik niku nyelulup ataupun tidak. Nah, nggih. Nah niku kedah hati-hati lah cara ten mriki cara ten takrir atau satidah niku kesimpulane ngeten. Ingkang nomor gangsal permasalahan niku permasalahan poso niki pun badhe mantun niki. Nah nggih. Al hukmu utai hukum ida sabaqahu ing dalem nalika ketelanjur apa almau banyu min ghairi ihtiyarin saking tanpa ikhtiar fil madmadhati ing dalam kekemu wa misluha lan iku padane madmadhah utawa kekemu fil istinsaki ing dalam istinsak utawi nyerep irung fihi tafsilun iku fihi tetep ing dalam hukume napa niku kemasukan banyu tafsilun utawi tafsil. Ingkang nomor gangsal pembahasan adalah ketika air niku ketelanjur mlebet. Dadi tuyon niku offset tapi mboten sengaja min ghairi ikhtiarin fil madbadati ketika kita berkumur atau istinsak. Ya napa niku hukume? Fihi tafsilun, maka hukumnya tafsil. Nomor setunggal idza kana ing dalam nalikane ana apa al madmadatu kekemu ana iku makmuron den perintah apa biha madmadah ai masru'atan tegese den perintah fil wudu'i misale fil wudu'i dalam wudu awil ghusli utawa adus fananduru moko atau fananduru moko ningali sapa ingsun maka bisa kita lihat. Jadi menawi niku tasih enten tafsilan nggih. Tafsilane menawi berkumur atau menyerot banyu hidung niku diperintah.
Contohnya diperintahkan pundi ketika mandi atau ketika wudu. Maka kita lihat ngeten nggih. Nah, bagaimana panda ilam yubalik fiha. Ilam yubalik lamun orang nemen-nemeni sapa wong atau banget akan sapa wong fiha ing dalem madmadah ya fala yabtulu moko ora batal apa asamu poso ida sabaqahu ing dalem nade ketelanjur ing wong apa almau banyu. Maka kalau madmadah itu disyariatkan, kita lihat kalau orang tersebut itu tidak banget nih, mboten nemen-nemen nih angsalipun kekemu kok tetep mawon banyu niku enten ingkang offset mlebet ten gorokan, maka hukumnya tidak batal. In balagha lamun banget akan sapa wong fiha ing dalam kekemu ya fayabtulu moko batal apa asamu poso ida sabaqahu ing dalem nalika ketelanjur ing wang apa alma banyu. Napa masalahe li annal mubalaghata krana temen sutune banget-bangetaken iku makruhatun den makruhaken minasyaimi saking wong kang poso. Namun menawi tiyang niku dalam wudu niku berkumur dibanget nih, akhirnya kok masuk toyo niku, maka tetap batal. Loh, mboten sengaja kok tetap batal. Nggih, masalahne li'annal mubalaghata makruhatun. Karena banget nih wudu niku hukume makruh minasyaimi dari orang berpuasa. Cara konsep usul fikih nggih balik wau niku. Kenapa? Karena banget nih angsalipun berkumur niku bagi orang yang berpuasa niku hukumipun makruh. Makruh termasuk maksiat. Lah, sedangkan ketelanjur toyo niku diboten batal niku kemurahan. Kemurahan tidak dikasihkan kepada maksiat. Maka kalau misalnya banget sengaja mboten sengaja tetep batal. Niku perincian tentang berkumur atau istinsak ingkang dipun napa syariataken, ingkang dipun sunahken misalipun berkumur atau istinsak pada waktu wudu atau ketika waktu mandi. Lah saniki salajenge menawi berkumur niku mboten disyariataken. Artinya ya napa? Mboten berkumur ketika mandi atau wudu. Maka hukumnya seperti ini. Nah, ngoten nggih. Idza kanat ing dalem nawa idza kanat lan ing dalem nalikane ana apa almadmadatu berkumur ana iku ghairu ma'murin ora den perintah apa biha madmadah. Tegese ayo ghairu masru'atin tegese ora den masyariataken. Contohnya apa? Biangkanat kelan gambar yen to ana apa kekemu berkumur ana iku rabiatan ambalan kaping 4. Misalnya dalam wudu berkumur sunahnya ping pinten? Ping 3, 1 2 3. Kok sik ditambahi? Berarti urutan berkumur yang nomor 4 itu ghairu masru'atin boten disyariataken. Kan boten dipun sunaha kan niki namanya berkumur yang tidak disyariatkan. Lho misalnya berkumur ingkang boten disyariatkan niku wala aulaisat fil wudu'i atau kasusnya berkumur yang tidak disyariatkan niku adalah laisat fil wudu, berkumur selain pada wudu meneng-meneng ora berkumur. Boten siram, boten wudu langsung berkumur. Niku laisa fil wudu'i awil ghusli atau tidak pada mandi. Fayabtulu moko batal biha sebab berkumur ingkang ghairu masru'ah wau wa illam yubalik senajan orang banget akan catatan nggih. Menawi berkumurnya itu tidak ada syariat, tidak ada kesunahan. Contohnya napa? Kumuran keempat kalinya atau berkumur di selain wudu, di selain mandi. Maka ketika air kok masuk tambah sengaja pun boten dibahas. Meskipun boten banget akan, maka hukumipun batal.
Benten kali ingkang masru' wau niku menawi masru' atau diperintah. Napa contoh masru'? Ketika waktu mandi atau ketika waktu wudu urutan 1 2 3. Maka perinciane wau menawi banget-bangetaken niku batal, menawi boten banget-bangetaken kok mlebet niku hukume boten batal. Saged ditampi nggih. Nah, nggih. Al mufattiru utawi perkara kang batalaken asabi kang kaping 7. Nah niki bahas lintune punan. Iku al istimna'u amrih ngetokaken mani. Dadi mani niku ditokaken pada waktu puasa. Niku termasuk perkawis ingkang batalaken poso. Aitolabu khurujil mani tegese nyuprih metune mani. Jadi berusaha untuk mengeluarkan mani. Ngetokaken mani mau imma biyadihi ana kalane kelawan tangane wong dhewe, tangane dhewe, au biyadi halilatihi utawa kelawan tangan bojo wadone wong kang poso. Baik itu dikeluarkan dengan tangannya sendiri atau dikeluarkan oleh tangannya istrinya, maka mengeluarkan mani niku hukumipun batal. Au bifikrin utawa kelan mikir-mikir, au nadharin utawa ningali tiang muda misale, tapi dengan syarat inalima lamun ngerti sapa wong al inzala ing metu mani fihima ing dalem mikir-mikir utawa ningali. Dados tiyang niku menawi meskipun tanpa menyentuh, tanpa mubasyarah, cukup hanya melihat saja atau berpikir saja ngelamun jorok, namun ngelanjor ngelamun jorok, tapi dia niku yakin, alimah yakin, aku ini biasa lek ndelok wong muda mesti metu manine, kok sik dilakoni, maka tetap batal. Utawa aku lek mikir-mikir ngene iki ngelamun jorok niku mesti metu mani nih. Kalau sudah dipastikan sudah menjadi kebiasaan memang pasti keluar mani, maka tanpa mubasyarah, tanpa menyentuh kulit, hukumnya tetap batal. Nah, ngeten nggih. Au biudajatin utawa kelawan tuwu miring. Faida anzala moko ing dalem nalikane metu mani sapa wong fi ihdahadil halati ing dalem salah sijine ikilah napa turu miring niku maksude nggih turu miring karo kelonan iki ya. Faida anzala fi ihdahadil halati, nah ketika napa niku metu mani pada salah satu perkara 4 ini, perkara kata niki batala shaumuhu, maka puasanya batal. Menawi medal mani niku karena tangannya sendiri atau tangannya istrinya atau mikir atau melihat tapi yang dipastikan mengeluarkan mani atau dengan turu miring ya, kelonan misalnya, maka niku hukumipun batal. Wa khulasatu mas'alati khurujil mani, adapun ringkasan kesimpulan masalah tentang keluarnya mani, annahu tarotan yubtilu wa tarotan la yubtilu. Metu mani niku enten sing batalne, wonten ingkang boten. Fayubtilu fi halataini, mani niku batal dalam 2 tingkah. Satu bil istimnai, yaitu adalah memang mani niku sengaja untuk dikeluarkan dengan cara apapun, maka hukumnya batal posone. Nomor kali idza basyara imra'atahu min ghairi hailin, atau yang nomor 2 ketika bersentuhan kulit dengan istrinya, apalagi bukan istrinya kok metu mani, maka niku hukumnya batal. Niku syarate niku menawi mani niku batalkan poso. Wala yubtilu fi halatani, lan boten batal niku dengan 2 inggih punika menawi boten bersentuhan kulit atau bersentuhan kulit tapi pakai aling kok
megang jakete bojone kok medal mani, tetep niku mboten batal karena tidak bersentuhan kulit. Mungkin niku cekap pematur saking kula karena niki insyaallah niku terakhir untuk bulan Ramadan nika saking awal ngantos akhir menawi wonten kesalahan kula nyuwun agungipun pangapunten nggih. Ihdinas siratal mustaqim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.